jarian ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Heh. Anak godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek lemper. Oh, nggih. Tak ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak medun mawon. Matur Lah kula niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab. Wis tak nehi kesempatan e. Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih, Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki diterima. padha ora? Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku. Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. Iki wae ana kula sehono. Ah nggih. Riku Pak Seno. Emoh, Kula riyen kok panjenengan iki terus wae kula ya ora ndek kesempatan. Oh nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan tatin. Ajeng lunga ten pundi? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan di streaming. Mengke jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah didelok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Nah, ngoten iki. Niki kangge Mbak. Oh. Nanti. Nggih matur nuwun nggih, Pak. Kok gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Heeh, Mbah. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Niki kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora. Niki Kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Lagi kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Ngoten niku mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. buat. Putih tipis. Lah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyarutang Niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarian ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Heh. Anak godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek lemper. Oh nggih. Tak ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak medun mawon. Matur Lah kula niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab. Wis tak nehi kesempatan e. Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih, Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki padha diterima. ora? Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku. Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. Sesak Mas. Sesak. Lah nek padha ijolan ayo. Emoh. Banjur mah. Matukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis madun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuane kok akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih nika ketuane niku wong sing nyawen niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marahi ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuk. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Kek mang medun apa ten riki? Kula ajeng medhun nang urun nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih.
jan kok ya. Nggih, matur nuwun nggih Pak nggih. Ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Nggawa lho. Wis, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula. Mboten Mas, mboten sae. Menika memberi semangat anak-anak muda. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus ya, sik. terus sik yo. Luwe becik patenan timbang liwat kincanging alismu kekuasaan glendang atiku wis lingsir yuswaku aku isi mampu lateni selamu mangka kowe pun sanggup nang nadyan bocah kenang ketuwon hanjrimpo jiwa rakyatku kak kenang kehormatan mangkuron berubah ngarepin urip ana Urip. kutha gedhe. Urip. Urip ana kutha gede. Ngendi? Kutha gede. Ilate dilatete. Apik ilate. Ampe. Ilate sapa? Ilatmu, Nduk. Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ora sadar kowe melet dhewe. Ya terus ke. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekoke Pas.
Gede. Nggih, wah. Oh nek perot tenan kapok lho. Oh, wah. Aku kira satok unekke pirote asline wis perot kok. Ah perong kowe disekeng. Jejeke. Disekeng iki diapake to? Ah dicicet. Dicicet yo ora ngerti. Oh, ya ngerti kok ya. Ya. Mau Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ya, digolekke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo kudune digolekke sing suwe semangat. Ah kok sing wis stroke. Stroke beri kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 Million Man. No. Dai sini mai. Yes. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kuwi nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku basa apa? Nek tiba-tiba sinden iso basa Inggris. Basa Prancis ah. Jak omong basa Prancis. Vous s'appelez comment? Ini bedih. Apa? Ili bedih. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok ning Jerman sok. Oh, Jerman. Sadurunge nang Prancis. Oh, ya Jerman ini bedih. Aku cinta padamu. Oh, iya. I love you.